wonten ing Kali Gondang Kembaran Wetan. Ulane pun ireng, matane melolor, ulane ngesti budaya. Lan boten supe mangkene iki pun dipun kiprahaken. Sawijining penari barongan. Thank you.
kakang-kakang pada plesir maring ngendi koko dawet-dawet tepanjang negara segeranya selagi apa iya dawet ayo dawet tepanjang negara ya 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 haes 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 ho ya ho ya haes haes ho ya ho ya kanyel kanyel ayuh weh weh assalamualaikum kirim salam para piatut ampun kilo ampun ketun mirsani kawontenipun gunung-gunung digawe sawah kepriwenggone banyone turun-turun digawe salah kepriwenggoning lakoni assalamualaikum kirim salam para priyatur ampun kula ampun getun mirsani kawontenipun sepur pada irenge aneng sepurana berasi syukur-syukur pada senangnya orang duwe krimis-krimis meti soro soroe carang-carangan nangis-nangis kepengin weru parwes weru sawang-sawangan jangan menulis di atas kaca menulislah di atas meja jangan menangis karena cinta menangislah karena dosa gunung mana yang paling tinggi tidak lawan gunung Merapi krimis krimis meti soro soroe carang-carangan nangis nangis kepengin weru parang wis weru sawang-sawangan aku mau bengi ngimpi ngimpi apa kang? Ketemu karo bidadari bidadari sedang mandi barang tak intip kaki tas mudi asik kiru-kiru jagungan cinta jagung tingklik anak tinggi kira hey. Kuatir ditinggal rumah iya ayo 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 jangan menulis di atas kaca menulislah di atas meja jangan amin tentaknya maringan di toko dawet-dawet panjang negara segeranya selagi apa iya dawet ayo dawet panjang negara
kang pada plesir mari ngendi toko dawa-dawa tebanja negara segeranya selagi apa iya dawet ayo dawet tebanja negara yuk weh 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 asik ah. Iya wesh hey jeneng Ulya wonten ing Kali Gondang Kembaran Wetan ulane pun ireng matane melolor ulane ngesti budaya lan boten supe mangkene iki pun dipun kiprahaken sawijining penari barongan enten kerasukan ingkang mboroso ing barongan menika iya si. Ah, lain.